Tari kebiar reok setia kawan nggih. Pagelaran ingkang angka 3 ing dalu nika pagelaran saklajengipun para rawuh panjenengan roti amirsani selingan saking keluarga besar reok setia kawan happy so happy ugi sesarengan bantengan yang lagi viral nggih saking keluarga besar reok setia kawan Bapak Jai Kela Bibilan kula beto malih Mama Jambrut. Lek senien Mbok Gerong tinggalane Bapak Wiryo jaran-jaran kali bibi nggih. Kalian kula beto malih tari gandrung Banyuwangi Mbak Sumiatun nggih sugeng dalu para rawuh sugeng ngamirsani medale happy show sesarengan teng bandengan saking keluarga besar Reok Setia Kawan sekali gending-gending saking keluarga besar Reok Setia Kawan yo. Satu kali lagi Mama Gemor.
tak tungket tak jos. Nggih. Bandengan nggih sesarengan keluarga besar yang setia kawan sesarengan happy show. Happy nggih ugi mboten ketinggalan Mama Jambrut. Nggih biyen Mbok Gerong nggih. Kula uripi malih saniki gantos Mama Jambrut nggih. Ugi mboten ketinggalan kula beto malih tari gandrung Banyuwangi asli saka Kali Pipi sesarengan Mbak Sumiyato nggih. Biar tambah kayang dikasih goyangan sedikit dong Mbak Sumiyato. Goyang, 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 goyang. Nggih monggo ditumpaken nggih Putra Waya Bapak Wayudi Roy Ibu Roy Wayudi menawi dereng ngantuk nggih. Monggo ditumpakno nggih kula sukani gending kersane jangkep nggih. Kalian kula gadah petarenan napa mantun iki napa langsung campur sari napa diterusaken tasik wonten rambak barong kalian Srimpi Sekar Jatilan nggih. Nggih napa terus Bapak Wayu nggih. Nggih monggo ditumpakno. Kula sukani gending pamundutan saking Mama Kijang ngersakake gending meduran mate majeng Mama duwike 10.000 lutung nggih matur nuwun Mama Kijang. Ya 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 ya. Yo.
Niki gending Madura pamundhutan saking Mama Gijan. Nggih niki ditambah sak lagu niki pamundhutan saking ibu-ibu keluarga besar Bapak Wayudi Roy, Ibu Roy Wayudi sekeluarga kersake gending Petetan Mama Sumangga nggih. Ya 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 ya. Yo.
wetan nggih pamundutan saking ibu-ibu ingkang sampun nyawer para mama-mama gemoy teman nuwun Ibu. Nggih keluarga besar saking Bapak Wayu Dirai dusun Sumber Kari Karangwis keluarga nggih. Kersane tambah gayeng tolong episode dikenal diluk-diluk mawon Mas sedangkan dicampur sari langsung bandengane Bali-Bali nang panggonane nang kali pinggir isuk ndak diguyang kabeh nang poso nggih. Tapi kue Bali aja sembrono tak jalukno ciri khas kali pipit jaran kencak nggih. Bar Jabar Madura Datos. Desa Karanglelo, lore perapatan, lore Bali Desa. Adik cilik-cilik koyoke kangen yang Riok Setia Kawan. Adik-adik sing cilik-cilik coba merapat sini dong. Ayo merapat. Oh, si aku tak takon dhisik sih, nang arek cilik-cilik iki. Riok Setia Kawan teko kali B Bapak Jaio lah iya Bapak Jaio urip lah itu. Wah ya apa Bapak Jaio ye oh yes Karanglo semangat temen. Oke tak singkat aja soalnya hari ini langsung les ya jari nih Bapak tuan rumah. Oke tole ibu-ibu bapak-bapak tak kenal no artis-artis sing ayu-ayu coba sing montok sing baino coba maju ke depan dong. Coba dikasih goyangan dong Koko. Ayo sopo sing kepingin bokong goyang ini. Rinian lagu cek lenai temen bokong. Enak Mas. Tidak payah bokong. Tidak payah enak mari ngarak rotok-rotok. Rotok lemes ya. Oke. Itu goyangan bokong Bu. Coba goyangan. Sing arep ya? Iya goyangan. Penutupan iki. Iya penutupan. Kena dong. Woi. Aduh. Woi. Iki aku goyangan dodo. Tapi aku tak kondo di situ.
terutama ibu-ibu sing bagian menyusui. Aja sampai tiru-tiru ya, Bu. Lah iki contohnya tiru-tiru mami ilmi. Lek sampai tiru-tiru coplok teh sampean, Bu. Ah, iya lah iki asli, Bu. Ya asli cor-coran. Iya. Oh, Asli, oke. Mas. Gendok sing ayu. Ya Mas. Coba diperkenalkan siapa punya nama. Nama aku tahu Mas. Nama aku Iya. Meti Juliana Mas Joko. Aduh, sangat cantik Meti Juliana. Alamat rumahnya, Dok. Tanggung, Padang, Lumajang, Indonesia Raya. Aduh, tahu temen. Pekerjaannya, Dok. Biasa Mas. Apa sayang? Ngolek bekecot. Nek prai kok rek ndak tanggapan nanti apa diolah. Aduh. Tembok kembar ya kesal po PP. Di embong kembar ake bekecot, Dok. Iya bekecot wong. Oh, ning sore sengon-sengon niku. Ojo nyokotan nek iku. Iya ta, Dok? Ya koyo lintah. Bekecote koyo Lita. Oke, kembali ke tempat. Oke Mas. Dikasih goyangan. Wah, lagi geter tembok aja nih. Ayo. Barongsai. Aduh, salah wis kaku. Barongsai. Goyang. Aduh. Bang Yong Tu Jire. Aduh, salah wis kaku. Yang seng Yong Depan. Yong Depan. Angge Yong Jire. Aduh, salah wis kaku medandang sing kendut-kendut le. Ngadeg. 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 Yo. Coplok rek. Hui. Lah. Kate nyang ndi jare? Apuh. Aduh. Oh, kaya keblok pancene iku. Ulah apa ado-ado kono? Kaya codot mangan gedang. Ngadeg. Warak darang lirak. Iya. Rambutmu ndi? Rambutku Mas. Balano. Iya ana rambutku di kono rek. Ndi rambutku? Ndi. Lho, dituduhi rambut kaya ngono arep ae kon niku. Lho iki rambutku Mas Joko. Oh, iki. Aduh, nyuri salah-salah rek. Aduh, rambut kaya ngene iki lho aku. Wangi mari coba. Mari coba le bolto iki. Mari. Aduh, blab. Oh, ngawur ae. Tentang sing hoha-hoha iki tadi. Aduh, lek iki tepak, Bu. Tepak apa, Mas? Tepaknya sing kaku, rek. Apa wong guri? Aduh, kaya ngene guri. Iya, kriuk. Oh, paling kaya tempe bosok. Blas. Aduh, susune cilik, rek. Jenenge sik arek aku iki, Mas, pengen iki. Sik arek to. Iya. Yung selambune sapa digawe iki? Konyap. Aduh, sik arek sampe. Iya. Arek opo saya? Arek dak waras. Nemu di India, ndak waras kok ngene iki. Wes, ayo kenal sapa jeneng? Namaku Mas. Yo. Mas siapa nama malam Mas Joko? Wis jeneng loro. Iya. Awak dhisik apa bengi dhisik? Bengi dhisik, Lah, Mas. bengi. Aduh, aja cepet rek. Jenenge pertanyaan kudu cepat. Iya, Mas. Ada wong pinter yo. Namaku Mas. Yo. Perkenalkan nama saya Paramita.
Paramita. Iya. Pokoknya alon-alon. Iya. Lek bengi lawan. Paralon. Tukang desel. Yo tukang bantah. Aduh, ya pancen iya. Iya. Balik ke tempat. Oke Mas Joko. Ayo, saya nomor telu. Setia kawan dari ya. Asli teko Banyuwangi, Bu. Enak joget nih. Ayo. Ayo jogetan yo. Ayo jogetan. Goyang digoyang. Yo, enak yo. Digoyang goyang. Ayo kedingan yo. Enak terus. Ayo kedingan. Gendeng asli belambangan. Asli iki, Bu. Teko Banyuwangi temen. Welti wong. Tangane ngenak-ngenakno suarane. Biasa iki. Jenenge artis Mas Joko. Aduh, Apa artis sih? opo lek kono? Ndo. Apa Mas Joko? Aduh, enak ya. Nemen. Seke. Oh, Maaf, kok Mas. jari aku. Wes, ayo kenal lo. Coba dijeneng alamat rumahnya. Pegawaiannya apa? Nungguin ya? Ya. Oke. Aduh, rambut tenda. Lah, model anyar iku Mas Joko. Oh, modelannya. Ayo, kenal lo. Lah ning Mas Ardi ya balap-balik. Aduh, Mas Ardi. Arsa ada Arab. Mari. Lah, apa Bajan? Bonjo Melo. Mere. Oh, Melo ah. Jenengku Tiara Mas Joko, alamatku Guci Alit. Bentinane aku dodolan pentol. Yo, paling iki gendakane Santo iki. Juragan pentol iku Lah kaya iya, aku. gaweane pentol. Iya dong. Yong, nak. Seksi aku ya, Mas. Aduh, nemen seksi ini. Oh, apa? Sepan. Lah, wah, bukan rahasia iki, Rek. Paling nemu dek lor gunung sini, yo. Iya mau. Wes, kembali ke tempat. Oke, Mas Yoga. Sikile saya ngerti. Mas Yoga. Mas! Mas! Yo. Goyang, Mas. Goyang. Ayo goyang, Mas. Gendang kelotok ado. Asik jadi. Loh, kok itu balap sih? Loh, jangan! Aduh, mindu gawe jangan Rek. Teno. Sopo ngkon lang bejalang? Ayo. Blas Joko. Ben apa? Kene. Oh. Mari kene terus rene. Iya, wong mulai mang medeteng sing benekno ngene, Bu. Mek selek paling. Sepil. Aduh sepil di. Delok. Enggak Mas. Kene. Oh, lha iki asli, Bu. Asli Mas. Kenyang dia panjak iki rek. Mbah. Nanti jare. Oke turu jare. Hah? Hei, terima no kece. Woi, belas arek. Oh, iku tegane Rek. Oh, ora. Lama arek iku. Ayo. Apa Mas? Kenal lo, sapa jeneng? Jenengku ta Mas? Yo. Jenengku Laura Mas. Lah kok Laura sih? Iya. Lah ya kok Laura? Daro. Daro. Lanang ora beda. Bu, salah bu temen lah ini. Iya, onteran-onteran. Alamat rumahnya? Jenenge PT. Hah? Alamat rumahnya? Aku Mas, Yo. Kecong Yoso Mas. Iya, So. Iya, tan kene. Iya nek aku tidak bro. Agak ada dili. Joko iku apa ta? Bang, oh, sak ini. Hah? Sak ini. Sepila. Oh, cok, Laila. Woi, kembali ke tempat. Loh, hey. Ayo digoyang. Lagi asli wedok. Manis ya. Woi, awas. Terus, woi, loh, woi, terus.
Tingkane padha wedok, elek iki asli wedok temen. Hai sayang. Sing lemas. Hai sayang. Hei. Aduh. Ajur. Nyekre. Pakai arek cilik lho. Wong wedok sing lemes. Tarayu sik. Apik. Kok dhuwur temen rek? Wong wedok iku sing lemes kok. Kata gelo. Iya, aduh. Iya. Kok ngene iki? Iya. Aduh. Kok ngene dremulen nih. Masih terlahir iki rek. Ayo rodok sing sopan didik ngono. Yes. Aduh. Wong wedok iku sing lemes. Iya. Kok ngono suarane? Ya apa? Sampeyan iki wedok apa? Wedok mana Mas? Anaknya banci. Tak ada sing anyaran maneh yo sing Apa? sing lawas tak gawe maneh. Ya wis Mas. Jambu alas. Oke terakhir lah Mas. Remok-remok. Ayo hei. Kelingan manis eseme. Terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku lakon dadi bojone asik. Sayange wis duwe bojo. Jangkrik. Kon kok dak melok? Oh, potong gaji. Wes munggah. Sayangi. Ya wis. Ayo gini. Nakalan. Bocahnya wis. Wis, genduk. Soal iki waktu ini wis cukup, kemarin sih langsung diganti lesehan. Oh, langsung lesen Mas. Iya. Alhamdulillah nek Jenengmu ganti. sapa, Nduk? Aku Mbak Seli. Ya wis, Ya wis Mas. mulia wis. Ayo mulai Le. Ayo. Apa ini nih? kabeh. Lah, Kula apa nak ini kakak ayo. Setan Sujud. Ayo dikai lagu sing enak. Setia kawan bergoyang.
iki dong. Iya dong. Thank you, terima kasih. Genduk sing ayu-ayu, happy so happy. Soal iki waktune wis cukup, ayo genduk bali-bali nang panggonane ndang diganti. Langen beksan nggih sesarengan keluarga besar Reok Setia Kawan nggih, terutama kepada Bapak Helon nggih. Sing kate munggah, sing kate joget, monggo dicatet tamune. Nggih niku kaya wonten Bapak Mail Wonogriya. Oke, si rambut keriting. Ayo balik, Duk. Nang panggonane. Yo. So.